dari tadi? Sedang cari apa, Pak? Ada maling, Ta? Maling? Semenjak saya pakai kaos ini, sekarang maling sudah punah. Wih, bagus lek kaosnya. Iya, tuku nang ndi kulek? Lah terus Pak polisi ini nyari apa, Pak? Begini ceritanya, Pak Guru. Istri saya kan lagi hamil. Terus sekarang sedang ngidam. Wah, gawat itu, harus segera dituruti. Kalau enggak dituruti, nanti anaknya sampean suka ngileran loh, Pak. Mereka berdua ini buktinya. Enggak mau, Pak. Saya punya anak suka ngiler. Dalam keluarga saya itu enggak ada yang suka ngiler. Ini bisa menurunkan kadar moist dalam keluarga saya, Pak. Ya tinggal dituruti aja, Pak. Istrinya ini ngidam apa? Mangga muda, rujak, bakso, mobil. Istri saya ini ngidamnya pengen ngelihat rumah radio Bung Tomo, Pak. Waduh, ini dari tadi saya muter-muter kok nggak ketemu rumahnya ya. Rumah radio Bung Tomo ini sudah dibongkar ya, Pak. Apa, Pak? Dibongkar? Tenang, Pak polisi. Dengar-dengar sih, rumah radio ini mau dibangun lagi, tapi nggak tahu kapan. Kalau dibangun lagi apa bisa seperti dulu, Pak Guru? Bentuknya sih bisa kembali. Kali, Pak. Gak tahu lagi kalau soal nilai historisnya lo ya. Tapi kan yang penting nanti anak bapak kan gak ngileran. Masalahnya kata dokter minggu ini istri saya mau melahirkan, Pak. Minggu ini mau lahir, Pak. Wes, Pak, pasrah saja, Pak. Sampean punya anak ileran. Tidak. Asik. Pak, petugas. Amit, Pak. Nuhun sewu. Numpang tanya. Oh, ya. Silakan. Ada apa, Pak? Kereta api dari Jakarta datangnya jam berapa ya, Pak? Nanti siang, kira-kira jam 11. Lah, kalau dari Semarang jam berapa, Pak? Oh, kalau itu nanti sore, jam 3. Lah, kalau dari Merak? Loh, Merak nggak lewat sini, Pak. Enggak. Sebenarnya bapak ini mau kemana sih? Enggak, cuma mau nyebrang. Ada. Hei yo, ayo pernah baso gak? Hei, baso lek, aku kok. Jangan kan, kuat ta? Ya kuat lek, wong aku baso beduk. Hei, gak pernah ya apa? Baca. Loh yo, itulah suara beduk ya. Wah iya, waya ibu kok baso, alhamdulillah. Ayo lah, udah mulai, ayo mangan. Santai je, iki lo aku wes bontot. Iwa dodo crispy. Wah, enak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Hati pecah, ember. Loh, rek, gak poso tak? Ember, ember. Hati pecah, ember. Waduh, waduh. Apa sih? Wingi mana wes kerja bakti? Rusek-rusek. Tak iki kok tenang nih. Kok iyo se ono ae arek kemprok kan? Ana apa Mas Dafa? Kok kita ane bingung ngono? Ya apa gak bingung rek? Iki lho, gelokan rek, kotor ngene. Ya Allah, wingin ane wis kerja bakti lesik-lesik. Saiki jadi kotor maneh. Kok iyo se ono ae arek kemprok rek? Ya apa se lo? Kok mbok baleni maneh se dialogku? Gawat iki lek, yo iki sing malakno banjir lek. Lah iya yo, ngene iki kok lek awake dhewe sing lugi. Omahe dadi kebanjiran lek. Aku duwe ide lek. Yo apa? Lek iki tetep dilesiki maneh ae. Terus engko dipasang ae tulisan, dilalang buang sampah di sini. Setuju lek. Ben meneh gak ono maneh sing buang sampah sembarangan. Yo wes lek ngono, ayo kerja bakti maneh lek. Padahal, wingi wis tak tulisi lho, Lek. Dilarang buang sampah di sini. Ndi sih ya tulisane? Iki lho, Lek. Lah, cuwili nek tulisane. Oh, alah yo. Terus, ya apa iki? Masa awake dhewe kerja bakti mana, Lek? Keselan, Lek. Ana apa iki, Rek? Kok padha mencurang kabeh sih? Iki lho, Cak Ikin. Padahal, wis ana papan larangan buang sampah. Tapi, pancet tai ana sing buang sampah sembarangan. Oh, santai rek. Aku duwe ide. Mene tak jamin gak bakal ono maneh sing buang sampah sembarangan nang kene. Terus sampah sing iki ya apa, Cak?
Ya terpaksa rek, awake dhewe sing ngresiki. Mosok iso resik dhewe? Ya wis, gak ate kesuwen. Ayo nang resiki lek. Oh, ala yo yo. Buang sampah sembarangan, rek. Resik, rek. Iya, terbukti, lek. Ide cak ikin ampuh. Semangat. Emangnya, sampean gak ingat, bocah? Iki, rek. Cuma tak pasang spanduk kok. Alhamdulillah, saya kira sini, yoyo. Awak edwe, enaknya kunjung-kunjung nang diki. Golek sini kayak isang ake, yo. Yo, ojo ngono, loh. Awak edwe ikan niatnya atin jaluk 10. Ngosok malah golek sangu. Sambil menyela minum es teh kan yo. Jalan sekolah sekalian kali sang jajan. Sik sik, iki kok antri dawa banget lek. Iya iki. Panjane nang gone bapak toko nang Spidey SM iki mesti lame lek lebalan. Soale sangune lumayan yo. Tapi antri dawa ngene lho. Yo apa iki? Melo antri sisan ta? Iya, gak apa-apa. Antri sisan ae. Perjuangan ambil maaf yo. Assalamualaikum, Bapak Toto Lantus Spidey SM. Waalaikumsalam. Sipunten e, Pak, lek ono salah. Kulo nggih sepuntene. Selamat Idul Fitri Bapak Paiti SHM. Dokter Andes. Kulo nggih sepuntene. Selamat Idul Fitri Bapak Tutul Andes Paiti SHM. Arek-arek mboi siki pancen pinter tenan. Aku sing tuwa yo njaluk sepuro yo rek. Be aku lek ngimami salat tarawih sik kurang cepet. Sing biasa ae wis cepet lek. Apa sing cepet moyo apa mana? Ojo lami ae lo. Oh iya rek. Iki ono sangu. Lumayan gawe tuku jajan. Asik. Waduh, kok wis kentekan sangu aku rek. Kari sak lembar 5.000 rek. Separuh edang yo rek. Disyukuri ae opo anane. Nggih, matur suwun Bapak Dodol Amir Taiti SHM. Yo, tak bagi lolo. Awakmu sepalo, aku sepalo. Si bes, cihui. Iki aku ceritane tas mulai traweh rek. Lek iso gak cuma posone rek sing full, tapi salat traweh yo aja bolong-bolong rek. Astagfirullahaladzim. Eh, rek. Mudun. Malah garai wong liwat sawah sandal. Aduh. Kon kabeh iki opo sih rek? Kok malah dulinan mercon? Soale mercone api ya, Cak. Api yo opo? Dulinan mercon iku bahaya rek. Kon kok lek kebledosan yo opo ayo? Wong iki mercon cilik-cilik kok, Cak. Wah, ngeyel ya rek-rek iki. Lek misale iki mau sing liwat wong tuwa jantungan yo opo rek? Lek malah kok et kabeh kok. Mulane lek ngono, Cak. Ojo dibalin mana lo ya? Iya, Cak. Sik rek, awake penuh kabeh iki gak salat tarawih ta? Kok wis penting kerang nang dukur wit dolanan mercon. Awake dhewe iki telawe gak pernah bolong, Cak. Mosok sih rek, gak percaya aku. Coba delok ndi buku Ramadane? Iki lho, Cak, bukune. Sampeyan delok ta? Iku tanda tangane lak full sih. Sik rek, iki kok trawe pindah-pindah sih, rek? Ben gak bosen, Cak. Mosok nang masjid situk tok. Oh, ngerti aku rek. Kon iki pasti trawe budak jadwal imame bapak dokter Andes Payu di SHM ya. Lah catatan lab rokaate wong iku nomor 1, rek. Mantep. Alhamdulillah rek, rezeki ulang tahun wingi oleh kado teko Culoboyo. Iki Cak, kadoku. Selamat ulang tahun ya, Cak. Semoga panjang umur. Alhamdulillah. Suwun ya, Culo. Bareng tak buka. Lah kok isine iku iso tak tukono sepeda motor. Pancene Culo ambek Boyo iku mbois kok rek. Lah iki rek sepedaku, apik yo. Lah, ya apa mana rek? Sepedaku sing wingi iku diijolne beras ambek Mas Dafa. Marakno gak iso nyambut gawe rek. Kan aku wis ngomong nilai sepeda montore gawe tuku beras. Loh, saiki sepeda montore wis dadi beras, Cak. Astagfirullahaladzim. Halo Cak Ikin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi dirasani kok wis teko. Wes, sepeda anyar yo, Cak. Bisa ini, bisa ini. Bisa, bisa. Bisa apa nih Mas Dafa? Ojo dijolne beras mana lo? Gak, Cak. Ojo kuatir. Ojo mana lo? Sepeda montore apik, Cak. Iya, rek. Iki atene tak coba jalan-jalan dhisik. Ojo lali surat-surat lengkap ambek helme, Cak. Yo iki aku wis lengkap kabeh, rek. Yo wis. Tak budal dhisik yo. Hati-hati, Cak. Enak, rek. Sepeda anyar. Gak koyo sepeda motor sing ini. Lek sing anyar ngene iki, siut, siut, ngeng. Sik wis mantul. Stop. Berhenti, Cak Ikin. Anda saya tilang. Belum apa-apa kok sudah ditilang aja Pak polisi ini. SIM-nya mana? Ada. STNK mana? Ada. Helmnya?
Sudah jelas pakai, Pak. Helm SNI apa bukan? SNI dong, Pak. Lampu siang hari nyala? Nyala, Pak. Spion lengkap dua? Lengkap semua. Bagaimanapun, Caikin tetap saya tilang. Loh, gimana sih, Pak Polisi? Caikin tahu kenapa saya tilang. Entahlah. Tak apa, salam padamu. Hingga aku pun menilai dirimu. Kau tak tahu apa salahmu. Setelah Pak Polisi, jangan semena-mena dong. Orang gak salah apa-apa kok ditilang. Gak salah apa-apa gimana? Sampean itu boncengan 4 dan gak pakai helm itu loh. Astagfirullah, ini muncul tekan di si arah-arah ini mau.